Allah wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. La hadratu Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa abi wa ummi wa suci wa dzurriyyati wa jami'il mati jami'il ma'alifil kutub alladzi ta'allamna wa 'allamna fi hadzal ma'atil barakah ustaz hadrati Syekh Abdullah Balmi al-Haddad wa masyayikhina wa ma'alimina mursidina ustadzina wa ma'alimina muta'alimina wa mambana fi hadil karya Hussein Muhammad ilan jati mahir ibn al-Tujan ma'isna jatihi bayi Muhammad Ihsan wa jati ma'i jumat wa jati ma'i tuha munawar ma'i masran ma'i farutin ya haji islam wa jati ma'i haji Ahmad Zuhri wa abaina wa ummatina wa jududina wa jaddatina wa amamina amatina akhwalina akhwalatina wa zawjatina wa abnaina banatina jamaatina jamaah kuliah subuh alladzina sabakuna ghafarallahu dhunubahum wa nawwara quburahum wa la hadrati ba'yai sanusi Pari bin Salamun. Pak Sanusi ini putrane Mbah Salamun. Sak kelas e Pak Fatoni. Putrane pitu men dipundhut oleh Gusti Allah kala wingi. Kemuka barengan husnul khotimah. Wa ila arwahi jami' mardona. Razaqakumullahu sihhah wal afiyah was salamah lahum al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kiai Sanusi saking sregepe ngaji. Mboten leren-leren ngaji. Asli Barojo niki sekolah madrasah enten iki kelas Pak Fatoni, Pak Sohib, wonten Pak Haji Mansuri. Tipe kiai Pak Hari niku kula nggih mantene ngeten niki. Bismillahirrahmanirrahim. Wa innal ladzi yakunu min khasyatillah wa tabayyana bima dzakarnahu annal buka katsirun wa annal ladzi yakunu khasyatillah faqad nal bukai qalilun fabki min khasyatillah. Diceritakan dawaken nangis tangise wong kelingan keluputan lan dosani setunggal tetes kalau wingi sampun saged nyirep siksani Gusti Allah, saged nyirep nerakane Gusti Allah. Wong enten sing nangis sak tetes. Enten desa Kamulan iki enek sing nangis krana wedi dosane sampe ngetone lho niku sak desa Kamulan kala wingi la rahimahumullah diwelasi kalih Gusti Allah. Krana barokah wong sing nangis. Fatabayyana bima dzakarnahu annal buka katsirun wa an ladzi tiang nangis niku kada tapi nangis sing krana wedi kalih Gusti Allah menika namung sekedhik kanthi menika fabki min khasyatillah dawuh sing mualif Syal wal Haddad laisa nangis kuwi krana wedi karo Gusti Allah aja krana liyane aja krana dijupuk dunyane lan sapanunggalane nangis mung melulu krana wedi karo Gusti Allah. Fa ilam tabki fatabaki. Lek kon nangis ndak iso saking wangkote atine awake. Fatabaki mongko merdi-merdio nangis. Niki lek dimanani ning gone tasrif idhari malaisa fil waqi utawa manane eto-eto nangis sapa sira. Patumbaki mongko eto-eto nangis sapa sira.
Jadi tamarondo edok-edok loro lek tumbaki niku edok-edok nangis. Niki dawuh. Nangis karena wedi karo Gusti Allah, lek ra iso nangis tenanan yus edok-edok nangis. Gondok dadi gawe wajah sing rada nelongso, sing gondok ning ati, ning mripate rada gondok niku jenenge tumbaki edok-edok nangis. Wa iya kawariya wattasannu wattazayyuna lil makhluqin fataskutu bidzalika min aini rabbil alamin. Wa iya kalan wedya sapa sira mun ngantos kula yen sami iki pamer nangis wattasannu alan gawe gaya nangis dadi ora nangis ditangis-tangis ni. Orang nangis digaya-gaya agitasi kaya wong nangis. Wa tazayyuna lan mais-maisi lil makhlukin. Jadi lek ning ngarep wong akeh ngetarakne nelangsane, ngetarakne susah, ngetarakne tapi lek dewi. Lek orang yang ngarepe wong akeh niku ora kentarane susah lan nelangsane niku jenenge riya. Riya iki pamer. Wa iya ka riya wa tasannu wa tazayyun al makhluq fataskutu lek kula yen sami iki mang namung dinggi suguh tamu nangise diduduh-duduhne wong akeh ora krana wedi dosa lan ora krana pepekane awake lan ora krana Allah. Fatas kutu bidzalika min aini rabbil alamin. Kula nyuwun sami mboten oleh pertolongane Gusti Allah, mboten dipun pandang kalih Gusti Allah sebagai tiyang ingkang nangis karena wedi dosan, karena wedi Gusti Allah kula wau. Dadi mlana wong nangis ki akeh, tapi nangis sing wedi karo Gusti Allah niku qalilun kidik-kidik. Kulanya sami ketara nangis paling-paling ya kelangan napa sing paling didhuwe meni bedae poligon ilang nangis sing gedan kula namung niku kok ical namung niku kok ical nangis geru-geru niku sing paling didemeni ngobong blotong nangis ya Gusti lagu hutang kayu pirang-pirangane urung iso nyaur kok mblotong nangis. Yes, titik-titik iso nangis mbok menawa krana perkara donya suwi-suwi iso nangis perkara wedi kalih Gusti Allah. Lah ora belajar mulai ngonten terus kapan kula nyen sami? Kapan kula nyen sami ngrasani rasane nangis? Oke susah ning dunya sinkrono taat nang gune Gusti Allah besok kula nyen sami bungah ning akhirat krana oleh payang oleh niku pengayomani min aini rabbil alamin oleh rahmati Gusti Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa in azza alaikal buka wa tadhakkar ma baina yadayka min ahwalil akhirah. Lek ati ki wangkot atus dijak nangis jak kronto-kronto ndak gelem. Saking sembarangane ki terjangkau nuruti kekarepane hawa nafsune kabeh tercapai nyawang kanan kiri ndekne sing dadekne nelongso lan susahe. Anak-anak kabeh berhasil sedayani dari sisi pendidikan dan sak panunggalani akhirnya awak iki sing akeh niku bungah gemuyuni ora kok syukur sing akeh bungah gemuyuni lek syukur sing dasar alhamdulillah awake waras seger diparingi rezeki sembarangane tercapai alhamdulillah dadi wonten niku jenis syukur. Lah sing paling dangkal kalian Gusti Allah diparingi kelebihan dari sisi napa ingkang piyambake ngendhaki
Tapi hati ini belas tidak balik yang ini Gusti Allah. Ini kusing dangkal. Bahkan apa sing diparingi Gusti Allah niku isih tinggi dalan karo kemaksiatan utawa duraka. Niki sing mari angel atin langsung ngoten kula wau. Apa sing diparingi Gusti Allah isih tinggi dalan oleh dosa lewani karo Gusti Allah. Diwayawak seger mati ngai otak sing sempurna. Otaknya digunakan sing tidak cocok kali penggunaannya otak. Wong kan belajar zikir, kan belajar maca solawat nanten. Sing tinggi wiritan ya ora wiritan solawat, ora wiritan zikir. Wa in azza alaikal buka lek panjenengan wangel tenan ati niki dijak nelongso, dijak awake iki mengkeronto-ronto kelingan dosa lan keluputan. Wata zakar mabaina yadaik monggo kita nyawang kanan kiri kula yang sami min ahwalil akhirah perkara akhirat perkara kubur perkara mati sing kula yang sami terus diselimuti allati anta mulaqiha min wari syakkin wala raibin. Masya Allah lah nyawang kiwa tengen isi enak-enak ngoduk kopi moro-moro situ enak-enak ngeler luluan moro-moro situ lah nyekat diingi lah nulis-nulis urung sampai di wis moro-moro situ ngaji enak-enak moro-moro situ yang ngerti ya. Ternyata kematian akhirat panggilan akhirat niku ora pandang bulu, ora pandang waktu, ndak pandang umur, ndak pandang situasi. Gusti sekedam malih to kula tak nyekap nek kula ngombe wedang mboten saged. Ya wis to godho kentok ae wedange gek tinggalen mati. Sing udhek luluh ya ngoten, kedam malih Gusti ben cekap niki ya wis to kono gek kowe mulya. Niki panggilan-panggilan akhirat ngoten kula wau. Niki awake kudu itibar saestu. Sapa sing dimusi lek ngoten kula wau? Apa malaikat Israil iki ndak sah Fatihah rite? Ben aja nyanggone jamaah kuliah subuh. Lah kiye-kiye lek Fatihah wa jamil malaikatil muqarrabin. Muqarrabin kan mesti Jibril, Mikail, Israil, Malik ya no malaikat sing ngedum rezeki Israfil lajeng mungkar nakir 10 nika mukarrabin jamil malaikatil mukarrabin senengane awake wong kamlen ya malaikat Mikail sing tukang ngedum bathi tukang ngedum rezeki kareng Israil kok gedeng. Malah justru Israel ni ku dilus-lus Israel, seentanan Israel dilungkas Israel. Faidah jajalum kaumuhum la istakhiruna sa'ata wa la yastaqdimun. Ketika kulayan sami pun teko ajal nang mansane ndak bisa dipun jaken lan ndak bisa dipun undurakan, ditunda mboten saged, dijakne mboten saged. Senajan tongatan kula yang samin berserah diri ngono-ngono kuwi lho tinggi gampang ini nipisi hati sing tinggi gampang ini nipisi hati sing ngoten-ngoten niku awake selalu kelingan ngoten niku nalika awake Allahu Akbar awake maca Al-Qur'an kelingan sing ngoten-ngoten kula wau ketika awake nyekel citaan boto ya aja kelingan Israil. Citaane botol dicekel mesti idek kelingan malaikat Israil ya ra sida nyambet gawe. Mboten sida semangat. Dadi lek awake iki menghadap nyang gone Allah kelingono lek awake iki meng sesuk engko lan kapan dipundhut. Lek awake iki menghadap nggone Allah liwat aktivitas keduniawian utawa mulati rezeki ya rumangsa sik enek tundaan waktu. Biasane dulur-dulur kuwi umure samene, aku kira ya sik samene tak semangat lek nyambet gawe. Ngoten-ngoten kala wau kangge nyemangatne lan kangge
konsentrasi ini aja diwali. Nah, diwali banggah bayangan dek ning tae pun wa illam tabki fa in azalaika kulanya samila angel dicak rontok kan galingan penjemput-penjemput akhirat sing ning depan kulanya sami niku mboten sakin wala raibin mboten kena dihindari lan mboten kena kita melarikan diri. Dawi Allah qul innal mautal ladzi tuhtafiruna minhu fa innahu mulaqikum. Wonten surat Jumat malah kaya enten sing walau kuntum fi burujim musayyada. Pati sing kamu sekalian menghindar lara titik golek obat, mumet titik golek obat, titik-titik golek obat. Ya ini wis napa niku? Lah ngombe wis rong gelas. Tujuane ben awet umure. Ning fa innahu mulaqikum. Ya ini banyu adem kan wis rong gelas. Tujuane ben dawa umure jeneng karepin. Tapi lek karo Gusti Allah dikendhaki fa innahu pati ki mulaqikum menjemput kula nyen sami. Jadi anta mulaqiha min ghairi syakkin. Pun senajan to kulanya sami diselimuti kaya ngoten kula wau, nggih monggo menawi awake sampun mati mbon ngantos muni laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqu wa akum minas salihin. Jadi surat munafikun niko, jadi tersebut niko mengkobli ayat ya ahadakumul mautu fayakulu fayakula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib. Ketika wae dipanggil kematian mbon ngantos awake iki menjenan undur to Gusti kula tak sedekah wingi dereng sempat. Penengantas enek penyesalan dan senan penengantas enek ketun dan sapan enggalan. Jadi ngoten-ngoten niku. Setelah yang mati kalau yang sami dihadapkan proses-proses kalau wau. Wayunabbiukum. Fa innahu mulaqikum summa turadduna ila alimil ghaib. Kula yen sami dikembalikan yang Gusti Allah, fa yunabbiukum bima kuntum. Gusti Allah buka lembarane kula. Kilo oleh mulungguh ning nggone kuliah subuh kae ganjarani. Kilo oleh mulungguh ning warung kafe kae. Kilo ganjarani kilo dosane kilo. Sing pas ndak enak aktivitas. Kosong, ning kolam rapor ini kosong. Gawet ini Masya Allah. Karuan lek dosa, bisa enek tengere dosa, rada enek imbalan ngamali. Lek sing kosong, dosa ora, lajeng ngibadah ora, ketun banget kosong. Sing pas kolam kosongnya ketun banget. Niki lho mulane wa kun mustafidan kulla yaumin ziyadatan minal ilmi. Awak iki setiap saat men ngantos ndak enek tambah nilai ini ganjaran krana golek ilmu lan kawruh kala wau. Dadi sing kosone getun bayi banget. Mbah sinten? Mbah Rabi'ah Adawiyah. Siti Rabi'ah Adawiyah niku ngimpi di dalam impian roh vila luang ngoten niku bolak-balik kula critani sing setunggal vila niku kosong dhek enek isine blas lampune dhek enek liyane iki amber merkuri aksesoris sing sak kamar lho kosong peteng dedet dhek enek lampune dhek enek hiasane lan sama gadane sinten lho malaikat niki niku sakjane vilae kabeh gadane sampeyan Rabi'ah. Lah sing kosong iki awakmu leren waya tahajud ndak tahajud waya terus Quran ndak terus Quran waya aktivitas ibadah awakmu nganggur lahanan orang belas orang raisi dosa ora ganjaran ora kosong setunggal vila peteng dedet niku Siti Rabi'ah. Siti Rabi'ah sing kondang wali ni. Lek Rabi'ah jamaah kuliah subuh kira-kira vilane peteng dedet kabeh wong kosong kabeh.
Muka-muka pila-pila kula yang sami iki kuwabeh isi nggih. Allahumma amin. Dadi ndak enek sing nyesal enek sing ketun. Fa in kunta qad amanta billah, in kunta qad amanta billah wa bima jaa bi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fasawfa tamki la mahalata in kana laka qalbun yafqah wa aqlun yaqil. Dadi lek kula yen sami saged berpikir, lek kita yen sami golongan wong sing iman, apa sing ni hadapan kula yen sami sing tau kita mireng saking ayat, saking hadis, saking dawuh para ulama, saking lisan-lisane para pemimpin-pemimpin utawa guru-guru lain sami. Lek wong sing apik bakal diganjar sing apik, lek wong sing dosa bakal disiksa lan sak panunggalan. Kuwabeh kula sami mboten enten sing ndak mireng, ndak mireng. Luih loro luih rekoso rasane wong nang neraka kelabang kores ngoten sing pujian ge sapa to kae kelabang kores kala jengking ngoten le luih mulya luih mukti lan luih rasane wong ning swarga dismundi ya 70 amido dari kasur babut pati durungi lan sapan kalene ngerti lho lek wong ning neraka iki sore banget disuguhi siksa sing luar biasa sing ra karo-karuan kula yen sami ngertos tapi nggih ati kula yen sami monggo kita pulihaken keimanan menika kula njenengan sami iman niki monggo kita bangkitaken malih kersane duwe ati nelongso. Ingkana laka kolbun yafkohu. Jadi wangil hati niki mungtipun gunakan sakit berpikir angen-angen sebagai manusia wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Awake diciptakan insa jin manusia diciptakan ben bodong ibadah. Kolbun yaklu wa aklun yaklu kolbun yafkohu wa aklun yaklu akali gelem berpikir. Jadi manusia niku lek mboten gadah otak ingkang mikir saged dhateng keimanane Allah. Duwe akal ndak gelem kangge mikir dhateng kekuasaane Allah, duwe kuping ndak gelem ngrungokne pitutur, duwe mripat ndak gelem nyawang ayat lan sak panunggalan niku malah dipadane kaya kebu ini. Ning Quran walakad disunjini kait walakad zara'na li jahannama kasiram minal jinni wal insi lahum kulubun la yafqahuna biha walahum a'yunun la yubsiruna biha walahum adhanun la yasma'una biha ula'ika kal'an'am balhum adallu ulaikahum lughafilun. Wong sing tinggi hati ndak gelem mikir, tinggi kuping ora gelem ngrungokne, tinggi mripat ndak gelem nyawang ayat, tinggi kuping ora gelem ngrungokne pitutur niku kaya gesang sih padane kaya kebu. Kebu sapi wedhus niku diomongno angel, wedhus iki diomel, coba ngambung-ngambung ora kene. Bahkan ulaika kal an'am balhum adal kaya raja kaya awak iki Allah jin manusia sing tinge ati ndak gelem berpikir dateng keagungan Allah dateng nikmate Allah dateng azab siksane Allah niku dipadakne kaya raja kaya isih penak kebo kalian manusia kebo sapi nuling akhirat kapan wis neng dunia ndak disungu neng kono disungu kisapi namung ngateni kalau wau pesundangan beres sing nang dunya kalah nang akhirat malih menang. Pitik didu sing nang akhirat nang dunya kalah nang akhirat malih menang. Wis ngoten niku. Wis ngono kono turu mbah wis pitik-pitik kebu sapi kabeh dadi lebu cukup selesai urusane. Dalem awake sing duwe irung ngeten iki, sing duwe cangkem ngeten iki, sing duwe otak, sing duwe kuping, sing duwe mripat.
wasiqal ladzina kafaru ila jahannama zumara. Enak men dadi lebu. Kono yang swarga nyang jahanam kono. Kono yang neraka kono. Niku wong kafir sing muni, lha awake mboten muni. Wong kafir roh, wong roh hewan-hewan dadi lebu. Ya laitani kuntu turaba. Gusti, donge aku mbiyen pilih dadekne kebu. Dong iku lembiyen nang dunya dadi kebu mawon Gusti, napa kok detek dadi wong. Ya saiki lek wong niku mboten manut kali aturane syarak, ora detek dadi kebu wis kaya kebu wong awake iki kewan kok. Asline manusa kan kewan to. Al insan hayawanun natikun, manusa hewan sing natek sing iso omong komunikasi. Bentene napa nginamung komunikasi niku antarane kalian kewan. Lek kewan niku duwe nafsu, lek manusa duwe nafsu karo akal, lek malaikat iki enggak ada akal. Lek sing menang ki awake nafsu ni berarti menang sifat kewani. Lek awake ki menang akal ya menang sifat malaikate. Terserah milih kelompok sing menang akal napa menang nafsu. Mulane ning ayat-ayat kabeh kapan ndak cocok kali aturan Gusti Allah dipadakne kewan Bal'am yonten Bal'am ni halo. Wa masaluhu kamasali kalbin. Bal'am ki wong alim kiai murid 12000 iso miber kabeh kitab disawangi saka bong lan nyawang dhuwur judul ngaras. Tapi nuruti nafsu akhirnya Bal'am dicontohne ning Quran kaya asu. Wong sing goblok maca pinter, goblok maca pinter dielingne angel. Kama sali himarin yahmilu asfaro. Kaya himar nyunggi kitab. Wong goblok nyunggi kitab. Wong sing jegagaan lek suarane banter-banter. Ya tibadane himar Gusti Allah. Inna anggaral aswati lasautul hamir. Ini kalau nyata aslinya kan hewan tuh, menurut saya hewan. Saelele suara ini suara ini himar, suara ini jaran. Banter, beker-beker banter tapi tidak kena diarteni. Wong gubong mendu, wong randu ilmu bengok. Sak banter yang bengok, nyuara banter-banter tapi mboten ngangge dasarkan Quran karo hadis lan dawuh para ulama. Ya kaya himar napa kala wau yahmilu asfara kala wau. Pun hakikate kula yang sami manusa ya hewan. Cuma hewan sing paling terbaik iya paling manusa sesuai kalian dawuh Allah pokoke awake nderek Gusti Allah bener hewan sing paling apik. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Tapi lah ora cocok kali kersane Allah. Summa radadnahu. Baliknya ini aswala safilin. Yang balik dari kewan malih wau. Pun monggo kula yang sami sarang-sarang belajar. Hati kula yang sami dam-dam renungan. Akal kula yang sami dipun arahakan dumateng napa ingkang tetes tuntutanipun awake sebagai manusa. Wa ma khalaqtul jinna wau wal insa illa liya'budun. Nggih nembah karo Gusti Allah. Senajan to awake iki sik diselimuti akeh dosa, ning dosa iki aja sampe ndak diiringi kalian istighfar. Syukur lek dibaringi kalih nangis. Fa illam yakun laka syai'un min dzalika fa'dud nafsaka fil an'ami as-sa'imah. Lek dielingne ati dijangkeng nang ndak tedes, didute apa-apa ndak tedes, malah nantang. Wis aku wis ngene aku tak neraka ae ning neraka batere akeh wong selebriti ayu-ayu waranggono tledek-tledek ning neraka wis aku tak ning neraka ae sadar. Ile awakmu ngono kuwi ya Pak Dut nafsaka wil an'am. Awakmu tergolong golongane raja kaya an'am as-sa'imah. Yus podaro kebu cuma awake ndak dikeluh ngono ae. Fil an'am as-sa'imah fil marang ning nggone panganan wal baha'im rati'ah.
padha kalih raja kaya niki dawuh mu'alif ngeten iki fil kala'i dalem ara-ara. Dadi kula nyen sami lek diarahne angel mulane manusa iki anu Muhammad rasul iki rasul iki kabeh saurunge diutus diuji kalih Gusti Allah kon ngengopeni wedhus. Soalnya seangel-angel hewan sing ndak kena dilunak ni ndak enek sing liane wedhus. Macan ni sama nebuase seiso lulut. Tapi lek wedhus mboten iso. Mulane Nabi Musa kon angon wedhus, Nabi Sungep angon wedhus, Nabi Muhammad angon wedhus, wabe angon wedhus. Jadi saking angel hewan wedhus. Itibari napa niku anune kinayae iki lek mengko ngopeni manusa sing angel wis latih ngopeni barang sing paling angel rupane wedhus kala wau. Dadi rasul iki ngoten kok jane mesti angon. Kula nyen sami ngopeni wedhus wedhus sing bengok ditabuk cangkeme. Disabet iki mboten oleh. Mbok disabet sedina kita bono sedina ping 10 to ya panggah metu anak wedhus iki lek kadung mrojol. Panggah metu kandang mrojol. Dadi latih paling angel hewan iki wedhus. Sa angel-angele manusa, si angel wedhus diopeni mulane Gusti Allah dawuh niki kala wau niki wonten niki lek awake iki angel ditata diulang angel diarahne angel nafsune awak ini di kalau musanab didawani wis omongane nafsumu awak iki lek angel ditata ora nek bedane karo kewan karo manusa bahkan min jumlatil baim arratiati fil kala jumlah raja kaya sing mangan ning ora-ora kae berarti ya jumlah kebo sapi wedhus lan sak panenggalane kebo niku lho isih iso dadi isih iso nyurung lukur rasa banget. Mulane lek mbiyen Mbak Haji Slamet iki lek ndongengi cah cilik-cilik nang serambi ngono kebo. Karo jam Nabi Sulaiman kebo kan iso omong to. Wayah sarapan, sarapan Mbak Tani. Kebo ni sarapan kebo. Ya Mbak Tani saya mau sarapan lan sak panon. Sing keri-keri dhewe iki lho. Wayah salat zuhur iki Mbak Tani malah meneng. Kebo sampean ya luwe, luwe Mbak Tani, aku ya luwe. Sing keri-keri dhewe iki lho. Kebu ki anu Pak Tani ki meneng ora omong. Pak Tani nglukui kebu tak kok. Pak Tani jam berapa? Jam 1. Kebu apa ndak anu? Kebu le tak kok ngene. Pak Tani apa ndak salat? Ndak salat kebu. Ya sama dengan saya. Pak Slamet iki, Pak Haji Slamet ya ndunge ngene. Dadi luwe ya sama dengan saya. Terus capek kesel ya dengan sama saya. Bareng keri-keri Pak Tani ini ndak tak kok. Akhirnya kebo sing kenten takok, Pak Tani kok ndak salat sudah jam 1. Ndak salat kerbau. Oh, sama dengan saya juga ndak salat. Kebo iso ngarani Pak Tani lek ora salat kaya kebo. Ngene iki ning komek omahe Mbak Haji Slamet niku. Kelingane karo nggowo pecut ngono. Haji Slamet lek ndungeng nang serambi karo nggowo pecut nenten. Nang lek pecut Mbak Slamet wedi kabeh santri niku. Wedi saya itu, tapi lek pecut Mbah Mut, ni ku antri. Sapa sing tadi sabet Mbah Mut? Kula Mbah Yai jalan disabet di malam. Dimulai Pak Haji Maksum, kan diulang tu. Wayah Mbah Mut ngulang lah, Mbah Yai senengane kan ngulang TK tu. Ni ku malah antri disabet di. Lele nyabet di mituk lirih ngono, jadi demen ini disabet. Lek baju selamat kan sampai muni pecut itu. Alhamdulillah, Mahyai Mahmud ini ngulang TK seumur ini ngulang TK. Kerso ngulang ageng ini mulai kula ini kula Alfiyah awal. Lajeng Alfiyah Sani sing terusnya pun Mbah Haji Mbah Al-Maghfur lah Mbah Yasroni. Tapi ngoten kok lek salah mboten tahu di bener ini namun ditutup yang lagi kapur tok tok kamen ping telu kom ngadek. Niku santri kowe di dhuwur ditutuhi ping telu anggi kapur niku lho mbet sing ditutuhi mejane yai niku langsung semaput langsung semaput sak maten oleh yai
Selama selamat ndek ning semaput maksud sabet mak dawang. Ya Allah, mbiyen ngaji ini. Ya iya yang ngoten perbawa nih. Mik ditutuk tok. Tok kapan pintu lukum, ayo ngadeg. Gue enten sing ditutuk maca bulu marem Kang Jember sapa tembien. Maca bulu marem niku ditutuk ping telu langsung ambruk semaput. Masya Allah, lek yai nyen wedi tenan. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi wong iki lek ora nepsune iku kok iso ngalahni dateng akali niku sifat-sifate yus raja kaya ulaika kal an'am balhum adullu nenten Al-Qur'an niki berarti al-ba'im ar-ratiyati bil kala. Monggo para bapak para ibu jamaah awake iki menungso lumrah lan awam sanget diarahaken ngeten-ngeten pancen tasih angel akal nemsu kula nyen sami tasih angel senengane panggah guyu jegagaan lan seneng karepe ngoten wae karepe iki di sini piye omong wong-wong pasar iki di sini seneng di sana seneng di mana-mana aku seneng ning dunia aku seneng ning akhirat aku mesok yo seneng mboten iso mboten iso lek sing ning dunia akeh guyune ning akhirat akeh nangise lek ning dunia akeh nangise insyaallah ning dunia akeh guyune muga-muga guyu ning dunia iki ora dadekne ngurangi tangise ning akhir anu guyune ning akhirat. Muka-muka lah awake guyu-guyu nang dunya iku ora ngurangi guyune senenge awake nang akhirat. Allahumma amin. Artinya iki fit dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Fa innallaha ta'ala fa innallaha innama khataba ahlal qulub wa dzakarahum fa qala ta'ala inna fi dhalika la dhikra liman lam yakun qalbun. Alhamdulillah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi ya rabbana laka alhamdu kama bayni jalwajika laka rimadhi min sultanik. Allahumma ya muhawwil al hawli wal hal hawil halana wa hal alina hal jamaatina ila ahjal hal. Allahumma ya muhawwil al hawli wal hal hawil halana wa hal alina hal ahli qaryatina ila ahsanil hal. Allahumma nawwir nawwir qulubana bi nuri hidayatika kama nawwarta al arba bi nuri syamsi wa qamarika abadan abadan bi rahmatir rahimin. Allahumma inna nas'aluka khawfal alamin bika wa ilmal khaifin minka wa yaqinal mutawakkilin alaika wa yaqinal mutawakkilin alaika wa raja'ar raghibin fika wa zuddat talibin ilaik wa bara'al muhibbin laka wa taqwal mutashawwikin ilaik. Allahumma anfa'na bima'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma walhamdulillah ala kulli halin wa na'udzu billahi min hali ahli an-nar wa na'udzu billahi min hali ahli an-nar wa na'udzu billahi min hali ahli an-nar. Allahumma ighfir lana dhunubana وكفر سيئاتنا سيئاتنا دفن أمرار وجعل وأوصل وصاب ما قرأناه بدل قبل من أيدي التنواصلة إلى حضرة نبي محمد صلى الله عليه وسلم أرواح من هدينا من قصرناهم وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وجدنا جماعتنا جماعة رسول الله الذين سبقونا وإلى حضرة أيها الحسن بن سلام اللهم اغفر له وارحمه وعافي وعفوانه واثبت إيمانه وسيمن خلوا وأكرم نزله وتم التوبة وجعل الجنة مأوى من خلا برحمته يا رحم الراحمين. اللهم بجاه النبي محمد صلى الله عليه وسلم آل بيته رحمه ولا تعذبه. ربنا يسر لنا ولا تعسر علينا. اللهم يا غني يا كريم يا ذا الفضل العظيم يا واسع العطاء والكرم أغننا بحلالك نهرمك وبطن معصيتك فضل من سواك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. صلى الله عليه وسلم محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.
sekalipun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadir nuwun atas wekdalipun kula aturaken dumateng para bapak tuwin para ibu jamiah kuliah subuh. Bila insyaallah mangkin dalu jam 8 menika badhe bidal dateng ziarah wali Jawa Tengah. Muga-muga ingkang derek lan ingkang sedaya mawon tansah pinaringan wilujeng boten wonten aral setunggal punapa. Amin. Dene ingkang derek ziarah mangkin dalu ngempalipun wonten halaman Madrasah Jadid etan menika. Jam 8 niki ngempal wonten halaman Jadid etan menika. Dene hari benjing menika Yai Bahrul Munir tetep ngaos. Nggih, tetep ngaos. Singkang boten derek menika panggah ngaos, kranten hiburane Yai niki pancen ngaos. Mboten kaya kula njenengan sami. Langkungipun nyuwun pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Maulaya salli sallim daiman abada ya habibika khairil khalqi kulli huwa al-habibul ladhi turja syafa'atuhu li kulli ahli minal ahwali muqtahim ya rabbi bil mustafa baligh maqasidina واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين والرجال المسلمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله.